Kuwi macan piye? Wale iki mang ora taculno ya mataku lara no. Macan ngawur. Aku metu kon jero. Wis tak apik-apikno lho. Didelok karo Bapak Bupati. Ding ketok apik. Kan jupo mbok eret-eret. Ora ketang iki. Ulane iki mbambang kaya ding kaya ula tenan. Loh, itu ada menjali nih. Ini mah gak colo ya. Mataku malik no. Raja nak ngawur. Hei! Ini tangguh pisang kas. Apa gue retin ya kok? Gue tegasem weh. Ngerti piye kok selep mandek anger mandek kok mandek nek kok mesel tangan ya Orang
prajurit botol suplai baru wis podo selang tunggang. Yo kini kowe suke gendil bondowani. Musuh kowe wae. Ayo. Aja patutke kowe wetan gara-gara. Najan aku mung kari kawijenan. Ning aku duweni watak prajurit. Ora bakal tumuli bali yen durung gemlundung sirah kuring kae palagan. Jebul gedhe santim. Yo. Pancen kaya ngono. Maju kan dilegani ngatimu. Kalah kontak jeding. Yo. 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 Selebar kapeksa kula unduraken Kanjeng Dipa. Prajurit Boto Selebar kalah. Yen pancen sira ora kuwowo. Kawe geger ning mojo bae. Ora mung kowe tak jangkae. Badhe kita ngresake tindak pundi badhe tumuju wonten ing Majapahit nagar war kali Prabu Brawijaya Majapahit. Lo sampun Ger, menawi panjenengan tindak nyali rani pribadi ing Majapahit tanding kalian Prabu Brawijaya ibarat sulung mlebu geni kutuk marani suduk menawi ngaten pitulungan ngias kegiatan lho. Mboten kula pitados Ger, menawi Bupati Selebar lanang sejati pilih bobot pilih tanding ning mugi panjenengan badhe kula aturi pirsa. Lah menop nek panjenengan tanding kalih Brawijaya nggih niku menang ora kondang, ning nek kalah andheder wirang. Kok kados ngaten? Kejayaan ing Majapahit niku mboten ing astane Prabu Brawijaya sanes. Majapahit nganti kencar-kencar. Majapahit nganti gedhe bawahane. Oke Bupati Brang Wetan Brang Kulon saben merangi Majapahit ora nate menang, mesti kalah. Jalaran Majapahit niku wonten Wahyuning Kraton. Wonten Wahyu Kraton. Nggih, tegesipun wonten ing kecondhokan Wahyu wonten nggih. Menapa Prabu Brawijaya ingkang kecondhokan Wahyu Kraton nggih, Wahyu Nurbuating Aji. Sanes Prabu Brawijaya mboten kecondhokan Wahyuning Kraton. Wahyuning Kraton Majapahit menika wonten astane Dyah Ayu Kencana Wungu nggih garwane Majapahit Si Brawijaya Kencana Wungu Sri Subasiti. Menawi ngaten
nggadai kapitaya menawi Sri Subhasiti Kencana Wungu boten cumondo wonten ing Mojopahit. Mojopahit gambar iki niku kula duwe keyakinan ger gawe rubuhe Mojopahit niku gampang wonten tangane Dyah Ayu Kencana Wungu nggih Sri Subhasiti. Waton Sri Subhasiti utawa Kencana Wungu iso ilang saka Mojopahit, Mojopahit bakal rubuh ya. Nyidro Kencana Wungu panjenengan sanes ampun nggih saya panjenengan mangke badhe asor derajate panjenengan iki panguasane negara ing Bata Sulebar leres nek ajeng tindak teng Mojopahit kok mung sak nyolong napa mboten ngisin-ngisini sanes panjenengan ingkang kidhatu pindah lajeng ingkang pantes Nyidro Sri Subhasiti Kencana Wungu sinten bab Mojopahit nika penjagane tapel waktu tapel wentis bebasanipun mangewu-ewu prajurit sing jaga Kencana Wungu menawi panjenengan mangke sedo padha karo ninggalke negara Bata Sulebar jaya mati sia-sia nek kula sampun panjenengan sing tumindak nyidro sinten kudune patih Patih sing kon lunga teng Mojopahit nyidro dia ayu Kencana Wungu mati-mati ana patih. Patih. Sampeyan niku gedhe cilik ngancam patine kula napa piye? Lah kok ngancam? Sampeyan tembung yen mati-matilah nak patihe. Lho. Napa kula mengke mati? Wis ora dadi patih sing sampe sing gawe patih ana ing Batas Lebar. Aku wis ora seneng dadi patih. Wong aku dadi patih wis wegah. Tembung mati iki aja kowe gelo atimu. Eh mboten gelo piye, Pak? Mati iki ana telung perkara. Napa mawon? Mati utama. Nggih. Mati madya, mati nista. Lho. Nek mati kan utama, kuwi matune prajurit bela negara. Nggih. Yo, mati kan utok madya kuwi mati wanci tinimbalan Gusti sing akarya jagat mati nista kuwi matine wong Kendhak. Oh, nggih. Sameneika kula sampun pitados kalih njenengan. Nek kowe nyolong Kencana Wungu kuwi padha kure mati utama matine prajurit. Ngoten nggih. Kula sanggup ora lampahi menika. Ora usah tak ambali. Nggih. Aja nganti suwet. Laku dedemitan tumujuning pamardi bumi Sri Subhasiti Kencana Wungu radan coba coba yuk pamit sedulur upami mboten ego lan praktikal panjenengan tartamtu kula sampun keberanang tumuju wonten ing Mojopahit beradat kalian sering-sering nopo kulo bebelo panjenengan sebab hati kulo beloro kalian Brawijaya milo igit-igit benjang menopo Brawijaya age sedo Mojopahit berubuh panjenengan sing gadah undur wonten ing Bata Sulebar dari ini cok sare ingkang ngubut monggo ger monggo ger teta monggo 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 Pamanggen.
Bapa. Minang Supeno. Dawuh katimbalan kula. Tandangmu ngedap-ngedapi. Koyok manuk sikatan nyamber balang. Nangeng. Wong tua durung percaya. Kaya ana lenging gambreng. Lebonana aku lagi percaya Supeno. Panjenengan dereng pitados Bapa. Monggo mangpirsani Bapa. Muridku iso mlebu sajroning lenge gambreng. Wah! Oe seso aja kesuwen. Moro ning pasar gabus karo pasar winong nyolong emas ya cok ripon bopo pun pitados bopo loh loh sabangan bopo menopo bopo pamengger ing wedal sak mereka sampun pitados dumateng minak Supeno bopo durung durung Supeno derek pitados bopo. Isih ana pacoban meneh. Isih ana gemblengan meneh. Isih ana pandadaran meneh. Pandadaran menapa? Kae. Soroteng damar kae. Kira-kira iso mlebu apa ora, Supeno? Kula mlebet wonten ing soroteng damar menika. Iya. Monggo mangpirsani Bapa monggo. Saged mekaten awit saking piwucalipun Bapa Resi Pamengger nanging Bapa ingkang dadosaken tandha pitakon saklebetipun ati kula saben dinipun kula menika tansah olah kridane peperangan gegladen olah bila lan raga ngecake aji pamungkas lan kula urip wonten ing tengahipun alas estunipun menapa yen Gusti kajianipun Bapa Pamengger. Lagi tanggap kowe lagi weruh kowe Supeno panjen kowe tak gembleng cara ndok kowe tak dadar supaya kowe dadi nom-noman keng santosa nom-noman keng pilih bobot pilih tanding nanging nang berikut kowe bakal tak iseni aji pamungkas nyawang apa wae apa sing kok karepe iso kobong mengko golek gegrumulan keng kandel golek alas keng wingit alas lan gegrumulan mau kok sawang iso kobong sanalika menapa menika saestu bapa iya nang kula badhe pun welek aji menika bapa iya lajeng aji menika namripun aji menapa bapa kowe jenenge alas kobar aji alas kobar bopo aji alas kobar yo aji pasar bubar iki rapale coba dieling-eling rapal iki cake rapal iki watek sajroning mlebu ing jiwa ragamu kates-kates bopo iya namung ngestake dawuh dimatke. Lihat, lihat, Engston, dicirok ke? Saat ini, orang sobar bodoh, di kandang ini kok. Lihat, Engston, matek ajiku, matek ajiku, aji alas kobar, aji alas kobar, aji pasar bubar
Ayo. Aji pasar bubar. Ngarep omah jengene latar. Ayo ditiroke. Ngarep omah jengene latar. Meja cilik jengene langgar. Pun suwe niku bapa. Iku rapal yo nang. Rapal bapa. Rapal. Meja cilik jenenge langgar. Sikil pitik jenenge cakar. Sikil pitik jenenge cakar. Kembang klopo jenenge manggar. Kembang klopo jenenge manggar. Gerobak sapi jenenge cikar. Gerobak sapi jenenge cikar. Endok digoreng jenenge didadar. Endok digoreng jenenge didadar. Ngisor balik jenenge galar. Ngisor balik jenenge galar. Sopo ditabrak truk mesti modar. Niku rapal pun aji alas bubar utang iya. Aji pasar bubar. Kedok rahe mau setengah papat mesti wis bar. Munculi sithik ah bapa. Setengah papat punyul sagegem. Menika aji alas bubar. Gojek sawatara. Minak supeno dawuh katimbalan kula bapa pamungkas. Nganti kengsro tak gembleng. Kengsro tak welek. Kengsro tak gagal. Mung tak perintah supaya maleske leluhur leluhurmu. Keng dipateni dening Ratu Majapahit. Ya Prabu Brawijaya Damarwulan. Leluhur kula bapa. Iya. Lajeng menika sinten pawonganipun ingkang nyedani sinten bapa? Sing ketok nyoto lan melok. Kuwi kadangmu minak jinggo adipati Blambangan. Keng semono adipati keng pilih bot-bot pilih tanding. Adipati keng kondang kaloko, kondang kaonang-onang. Sina janto cacat rogo. Sedane orang yang diperjaya dening Prabu Brawijaya Damarwulan. Nanging kowe yang kono. Yang ngono aja adu kandeling kulit atau sing balung kulit ing otot. Kowe nganggo karti sampe kok. Menapa mereka saged bisa, bisa supeno. Matur nuwun bapa. Marem raosipun ati kula. Ing wedal sak mriku kula mangertosi menawi to sedulur kula Bupati Blambangan minak jiwa dipun krenah kalih Brawijaya Damarwulan. Namung pangestu panjenengan ingkang kula suwun, kula kepen malesaken patinipun sedulur kula Bupati minak jiwa bapa. Yen ngono saiki budal budal bapa. Budal, budal. Namung pangestu panjenengan kinarecala boripun lampah kula. Kula sumpah sineksenan bumi langit lan saisinipun kula mboten badhe kepati-pati wangsul wonten ing gambir seketi menawi dereng mateni Brawijaya Damarwulan. Damarwulan mati tumpes tapes tanpa tilas. Murid yang tunggul manik kilo pamengger keng gapal kaya rusai mojo baik iki pamengger ojo kaget tunggul manik. Aku rakitan kuwi timaru karo kadang-kadang.
napa-napa. Menawi ingkang garwa nika saged adil lho, Kang Mas Prabu Brawi Sri Kencana Wungu dipun bradat Pawongan. Kencana Wungu